lau lam yakunil fuqaha wal ulama waliyah lam yakun alal ardi waliyuh. Jadi kapan ora ana napa ora ana ahli fikih ulama niku menjadi seorang wali. Maknane akeh-akeh wali menika nggih anjen ulama nggih ahli fikih. Meskipun tidak semua ahli fikih dan ulama menika mangke dados wali. Wis ulama iku luwih gampang dados wali. Pramila sampun ahli fikih datang tiang solih. Pramila harapan kita saestu kita panjenengan mangke saged pikantuk barokahipun. Barokahipun. Amin Allahumma amin. Ugi kula badhe matur gedhe niki karena rangkaian dari kegiatan peringatan HSN. Pramila mangke ngemutaken malih wonten malam Ahad menika kita istighosah sesarengan wonten gedung. Kita mangke semua ranting saged nggerakaken. Nggih saged nggerakaken dhateng anggotanipun nggih sak kathah-kathahipun. Jangan khawatir pira-pira lah pokoke mergo enten mangke lho deken dhewe. Itu punya sisa. Niku dados mangke kita suksesaken napa ingkang kula menika sampun kita aturaken ten gene Yali Maskur bilih kita panjenengan menika sangat minim sekali ginakaken gedung MBC untuk jaman tahunan. Sampai wong unis niku sik digumun. Ah iki tak tuku wae sing rapi. Dan tak tuku wae sing jadi. Kalau menipun alhamdulillah kita tetap mempertahankan gedung MBC menika dengan harapan mangke ke depan gedung MBC saged kita ginakaken untuk kegiatan-kegiatan ke-NU-an. Ingkang terakhir sangat iki mangke tanggal 26 Oktober niki MBCNU Kecamatan Tahunan sak rantinge niki minimal 100 orang niki disuwun saking pengurus rumah sakit niku nderekaken istighosah punika. Lalu mangke monggo dipun koordinasiaken kanthi sae sehingga mangke kita panjenengan saged nderekaken paling boten minimal sak ranting wonten tiyang gangsal tanggal 26 karena koordinasinya langsung ke Yali Maskur. Yali Maskur sing dipil langsung. Yali Maskur iki makna netes ngoten harapanipun ya. Betul, ini mangke insyaallah diparingi snack ing mriku. Ini snack ing mriku. Niki terus mangke mugi-mugi kegiatan ingkang kados mekaten menika mangke saged lampah sak terasipun. Itu kok mangke wonten Krabyak napa wonten Senenan wonten Bakar lan harapan kita disiapake napa biografi nipun. Niki ngapun konsep biografi. Terus juga mangke sanese siap mboten mangke sejarahipun Yen Muzazin Ahsan. Sehingga kita mangke terus mangertosi muasis utawi tokoh-tokoh MBCNU Kecamatan Tahunan. Paling boten itu panjenengan mangke saged nderekaken nipun dados perjuanganipun sehingga nambah semangat kita panjenengan ing dalem hikmah wonten Nahdlatul Ulama. Nggih mekaten kirangipun wabil pamuten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kasambung ajaran yang sekawan inggih punika pembacaan manaqib
Simbah Kiai Haji Badri Abdul Hadi ingkang kasampaiaken dening Bapak Muhammad Abdullah Badri dumateng pajengipun dal kawaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Amma ba'da. Dan kalau hormati para sepuh, para alim, para kiai, para ulama, pengurus MBC NU Kecamatan Tahunan utamanipun Kiai Syuriah, Kiai Ali Maskur, Ketua Tahfidiyah Kiai Misbah, yang kalau hormati dan segenap jajaran ranting Ngabul, Mbah Mukari, Mbah Nurholis, Pak Halim nonton niki. Puji. Ayo, ini beli. Kalau ini loh Pak. Nuwun sewu, ada rencana-rencana sore kan Hamid. Nganti tak anu. Kuwat dicuwe ketok. Inilah dipun paring sakit kempal ziarah wonten makamipun Bapak kula. Sedherekipun kula atas sami keluarga matur suwun ingkang sanget atas rawuhipun. Ya boten sengaja sebetulnya kula niku nulis biografine bapak kula paringi judul Manaqib Al-Badriyah, rada narsis ya. Jadi kula bingung damel judul. Akhirnya nggih mong Manaqib Al-Badriyah. Boten sengaja niku kula angen-angen selama seminggu. Tapi sederenge niku kula pun nulis sekitar tahun 2021. Pesan-pesannya bapak niku kula tulis dalam bentuk syair. Karena kula seneng syair, terus akhirnya kula susun terus iki selama seminggu kula damel. Lah kok bakdo nyetak niku diparani oleh Mas Andi. Kok carane MBC ku apa penjara yang ngene pakmu. Kuwi kok kon cerita. Lho kok ndelana kok ngepas ngono. Lha iki sing janjian sapa? Ya alhamdulillah. Mereka asli ini pun niku kula mboten angsal nulis niku kali ibu. Ibu niku rada keberatan kula nulis. Tapi ngeten kula mikir karena bapak niku ora ngene jenengan tok ibu. Tapi ngene masyarakat ngene kula ngene wong kathah nggih murid-muride kathah ingkang mboten ngertos nggih kula tulis inti-intine mawon. Niku nek misalnya disarai setunggal-setunggal sak bet niku ya suwe ya. Niku wonten sarai sak jane niki. Kalau damel setunggal malih kitab niku namine Syafil Hal tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah bahasa Arab 110 bait. Niku 338 halaman. Tapi niki dereng nampung cetake. Insyaallah mangke yali kula aturi yali Misbah. Nek liyane tumbas. Iya, ono tak kono tak tekor. Nggih, kula nyetak kali atus tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah wal Watoniyah. Damel ngaos ten kene kanca-kanca Rijalul Ansor. Nggih, kula critakake kisah bapak mawon. Sekedap mawon terus inti-intine mawon. Temriku ten kene Manaqib Al-Badriyah niku kula nyebut ngangge kalimat abjadun. Abjadun niku kalimat napa? Angka ingkang tersimpan ten dene huruf abjadun hawazun hatoyakun lamanun su'afasun korosun tasakhodun dendowin. Nah niku temriku kula nyebut nek bapak niku lahir tahun 1951. Nah niki niku sekitar 72 tahun. Bapak niki misalnya gesang 72 tahun. Tapi sidone 62 tahun. Lahirnya ten dina asli mriki. Bapak niku lahirnya saking bapak namanya Abdul Hadi. Makamnya ten mriki pundi? Oh niku. Oh nggih. Bapak niku nggih ten sebelah mriku nggih niku. Kula dek wingi kan sakit, kula niku pun pesen liyang lahir ten mriki ya. Nggih. Estu kula. Kula wis sampe mati lho, pun koma. Kula pesen kali bojone kula adik kula aku tulung kok. Lalu bapak niku riyen pesen niku kok ini sore Mbah. Ya akhirnya ten mriki
niku Mbah teng sore ngeten. Lha kula ya akhire kula kederek dengan ojo ngomong ku makane mati terus engko ya nek aku ndok kene nek ujuk-ujuk ndok ngendi ngono. Niku ndek wingi kula ngoten. Niku bapak niku bin Abdul Hadi bin Marsam. Makane mriko nek Mbah Marsam. Tapi patoke sakniki pun pun ditindih kali putune. Putune namine Dekarsih namine. Mriko. Niku patoke kan terus tunggal tok. Mbah Marsam niku bin Sahir. Bin Sahir. Sahir niki minggah mengko niku saking Sunan Kalijaga. Tapi kula yo ora patek percaya. Lha ora ana nasabe wae. Mengko jarine balawi ya. Niku kula kudu percaya. Nah garwane naminipun ibu kula niku Komariah. Komariah niku binti Sobari bin Hasbun bin Mukardi bin Matrais munggah niku Mbah Jalil Sunan Jepara. Mbah Jalil Sunan Jepara niku salah setunggalipun leluhur niku Mbah Matrais Mbah kula nomor 6 saking ibu niku gadah dulur-dulure naminipun Mbah Jaya Kusuma Raharja Ndongos. Terus wonten Mbah Sasongko Hasan Sasongko Mbawu niku nggih Mbah kula. Terus mangke wonten Mbah ganti Mbah Lukman Hakim Lokajaya Dung Leper. Nggih. Ibu tapi minggah ibu Mbah Sambu. Nek niku kula nek niku percaya enten tulisane soalé. Nek bapak ana tulisane rak kali 11. Sakjane niku totale niku wonten 15 jarene ibu. Cita-citane bapak niku nggih nate disanjangi kali ibu niku kepengin gadah putra 15 dituruti. Bapak niku nikah tahun 1982. Lah kula niku lahir 1985. Berarti kan enten selisih 3 tahun. Wis sederenge niku wonten anak putra kalih. Tapi kuburane tembe 3 kilometer to. Namine di malam ini Hasan karo Husain kembar. Hasan karo Husain. Adik iku lho sak bakteri nomor 8 niku wonten malih. Di totale niku wonten 11 sing tesih urip niku kula Muhammad Abdullah, Muhammad Abdurrahman, Muhammad Durotun Yatimah dan sik betul-betul aku dhewe lali kok. Durotun Yatimah Datul Milah Izzatul Ismah. Terus apa? Izzatul Ismah Abdurrahim. Muhammad Abdurrahim Khiliatul Bahiyah. Muhammad Abdul Malik, Muhammad Abdul Salam sih, Abdul Aziz Deng, Abdul Aziz sih, terus Abdul Salam, terus Abdul Latif. Nah niku Abdul kabeh niku. Niku nek misale tambah ya Abdul Muhaimin. Nek ditambah tambahane. Kula niku kadang ditaklet kowe nomor pira anake bapak. Kula ngoten kok. Nek ditakloni kali rencang-rencang ngoten niku saking katahe mboten kantenan. Lah niku riyen niku sakjane nek ditotal niku wonten jam 11. Niki wis urip kabeh mula. Ya mono ya nuteke kabeh. Nuteke kabeh maksudnya di sekolah kabeh mondok. Karena mau diwajibi bapak anakku kudu wajib mondok, kudu wajib sekolah. Riyen niku bapak niku kan terkenal ahli fikih ngene wae nyebut iki. Bapak niku nek terkenal ahli fikih niku nek kali keluargane ketate mboten kantenan. Tapi nek kali tiyang liya-liya niku lho, anu, entenge mboten kantenan. Lha niku kadung sik maido. Bukan kono oleh, ini ora oleh. Wah anakku kok. Ngoten. Lho, nek ngoten, Pak. Niku kula nembe reti enten fikih galak, fikih gampil. Nggih, nek kangge anu keluargane niku fikih galak, nek kangge wong liya niku fikih gampil. Salah setunggalipun pendapate nggih, salah setunggalipun pendapate niku bapak niku majibke wong ketunan terus. Nek mboten ketunan ora sah nikahno anake niku keras nggih. Nggih. Niku kula sampe bantah-bantahan. Lho ngoten niku nek ajeng nikah, wong ora tau keturunan jeneng anggap fasik. Niku nek cukup nganggo istighfar ya, Pak. Ora cukup kanggo aku. Ngoten. Tapi wong liya-liya wis do nikah. Lah iya mangan oleh wong liya, ora oleh. Ngoten kula ngoten. Kula niku nate teng ngene dalan niku mboten jarak. Numpak kol. Ning dene dalan niku weruh ana dangdutan. Enten dangdutan kula weruh tok ngoten iki. Niku langsung mripate kula dicuwekli ditutup. Nek gini, Pak. Wong aku liwat kok ora jare kok ora oleh karom. Ya Allah.
Itu soal PNS bareng bapak niku nderek pendapatnya Mbah Duladi, makanya itu mriku. Anak ini ku sakniki nggih terus PNS tunggal wedok. Dan niku nek pendapatnya bapak niku PNS, wah anu dadi PNS kepegawe negeri. Wong sapa lho Pak Nukolis. Nukolis ngono aku diamuk. Niku bapak nek berpendapat wong PNS niku duwite subhat ya. Makanya bapak ini padha karo wudu gendong bojone ora sah terus ngoten. Niku ibarat ngene Mbah Dul. Tapi baktune bapak sedo juwai ibu kula. Juwai ibu kula. Adikmu aku ora iso nguripi kok tiap daftar PNS salah. Ngoten lho akhire kula rawani melu niku. Rawani melu napa ngaram-ngaram adine kula. Adine kula nu PNS tok nggih. Iku tamu wis mati kok iku pendapat zaman urip tamu ngoten lho. Ah iki dadi yo khilaf antar keluarga. Salah setunggalipun malih. Bapak niku sampai riyen niku debat kali kula perkara kula mboten oleh kuliah. Ngono ana lanang karo wedok. Wis sekolah lho istirahat bareng Rizal Pan isak, Pak. Iku Zumrot Wildan. Kula ngoten nek sak. Saiki ngoten iki, Pak. Nggih, wong lantangan karo wedok. Lah kae kan durung balik ngono. Ono alasane. Ora iso ngoten iki ngono kok ora karek wong e, Pak. Kula debat waya kuwi kula sampai kepengin kuliah ora dikuliah. Mutung sak petang sasi kula. Mutung patang sasi ra gelem metu kamar terus akhire anu dikon kuliah. Bakto kula kuliah adine kula malah diwajibno kuliah kabeh ngono piye. Iki bapak niku pancen ketane mbuh perkara napa mboten nanti tumbas TV. Mboten nanti tumbas TV. Nggih. Apa? Nggih. Mboten nanti tumbas TV. Nalikane niku kan Mbah kula Mbah Nafsiyah. Niku bakto haji. Bakto anu deh, nalikane bapak niku haji. Haji sing kedua napa sing ketiga niku. Bapak niku haji ping 3 dan niku sing setunggal tok sing ngangge biaya. Di niku sampai kula ngomong ngeten, bapak jenengan niku dijamaah untuk gawe KPIH. Kula usul ngoten. Ben anakmu iso melu sugih bareng lho. Lek estu kula ngomong ngoten. Sik aku tak ngomong karo Mbah Fat. Mbah Fat niku Mbah Fatullah. Nggih. Niku kan koncone bapak terus ngene Mbah Madun. Terus nggih napa namanya? Sering bisa kemun saya kula sering sidak sowan mriku. Mbah Fat niku pikirane niku kathah teng ngene kula rada kolot-kolot. Dia kedok kono makanan apa ketate ikhtiate niku dhuwur. Niku ngendikane Mbah Fat teng ngene bapak kula mireng piyambak. Nek iso aja lurut duit liwat agama sih kan ngoten. Pak Don niku terus malah ngejak kiri ya. Kula ngoten wayane niku. Guys tuh, kula niku kompen lho. Bapak niku pengalih niku kaji dipercaya kali tiyang kok. Ngantos sakniki kula enten efeke. Efeke napa? Kula niku nek anggere mijetke anake kula. Kok bapake nate eling bapak niku ngurmati ten nggih mriku. Ora tau gelem kula paring amplop. Makno kula ngantos sakniki niku kula anggere mijetke anake ora tau gelem tak paring amplop. Soale mikir aku mbene rak dirumati pakmu. Aku ora iso kaji ngoten. Niku ngantos sakniki niku efeke niku. Bapak niku ngoten. Nah soal kuliah niku riyen kula debat enten ikhtilat bener Rizal Pan cek udan iki. Betul. Dereng. Dereng. Lebih mereka. Lanjut Ji. Nggih. Nggih. Iki kula tak balik teng anu zamane bapak nggih. Zamane bapak 6 mawon. Niki sing paling kathah mboten ngertos insyaallah. Bapak niku asline niku mboten patek seneng agama zaman riyen niku. Zaman nem-nemane. Kamarga salah setunggalipun gurune zaman sekolah teng kene STM. Niku Kiai Ali Irfan. Niku ngajari bapak niku ngukir. Bapak niku ngantos sedone. Niku pinter pol gambar. Gambar niku pinter pol. Salah setunggalipun sing marisi ilmu niku anake ingkang nomor piro ya? Nomor 9 Malik, Abdul Malik. Kula niku mboten patek sabar nek kon nulis-nulis ngoten niku.
Lah bapak riyen niku gadah bapak namanya Mbak Abdul Hadi. Turune Pak Nurholis, Mbak Abdul Hadi niku pendiri NU nggih. Mriki. Awal-awal. Makanya Pak Nurholis kula paringi buku gratis karena apa? Sumber berita. Sing di sumber berita kali kancane bapak kula paringi gratis. Ngoten. Niku kan mergo napa pengurus NU. Mbah Dul niku karepe niku nggih. Mbah Dul Hadi niku. Karepe napa? Karepe supayane gelem mulang. Mergo ya niku penonton musala. Tapi bapak niku mboten purun mulang. Malah damel proyek bisnis ukiran. Bendina niku ngukir terus ngoten. Ngantos murid niku kathah. Muridnya ngantos sakniki niku tesih eling bapak nek kula kepanggih. Iku kula diceritani kathah soal jaman pengen sing tesih sugeng. Suatu ketika bapak niku asal proyek. Proyek niku sampai 8 titik napa 7 titik. Damel proyek napa ngukir lawang pendopo. Jadi bapak niku gadah ngantos sakniki tinggalane niku jarene Pak Lek kula Pak Lek Mas Din. Sampai saiki jek dinggo kok. Niku wonten lawang pendopo. Tahun pinten ya? Ya tahun 70 akhir lah. Sedurunge bapakmu mondok. Karena bapak niku mondoke niku tahun 70-an akhir. Lah kok delalah ana kanune ya. Ana tratake. Ana tratake. Nalikane bapak niku dados pengukir. Niku sempat ngukir patung Yesus. Jadi patung Yesus niku bapak niku nate ngukir amarga dipeseni kali tiyang. Lah badhe ning jere pondok niku isine ku istighfar terus nek eling niku. Bapak niku ngelingi niku istighfar. Sampai tenggene kula niku sampai ngaramke kula. Kowe tak haramke ngukir. Bahkan kula nalikane sinau nyolong-nyolong ngukir niku alate kula ngukir dipetno Bapak. Dipetno tujuan kedhuwur napa namine lemari. Lha kula niku dhewe ngene ajaran ngukir Pak kendine nang jirene, kajirene ngajeni kula. Jirene ora haram ngukir. Lha jenengan niku nek profesi ngukir haram. Lho kamergo kok gara-gara ngukir aku lali ilmu ngono. Lha terus akhirnya kula niku ngantos sakniki gobok Pak. Gobok apa? Gobok ngukir, gobok bisnis mebel, gobok sebarang. Itu sing goblok lho sing Bapak. Itu sing goblok lho Bapak. Kamu aja kula salahke wae. Tapi ya kula benerke. Tapi kalau misalnya kok kula mboten kok isih nata. Paling nggih napa kula ra iso gawe syair ngono. Kula ra iso nulis buku ra iso. Iku sebab napa riyen niku anggere kula nata ngoten niku puarani bapak kok mulai. Wah, iya. Nek mboten wonten niku mangke napa namanya dipetno. Wonten terus. Kula bosen ngurusake wis ora ngurusake. Nah, umur 30 tahun bapak niku nembe mondok. Tapi melalui jalan tol. Nek cara kula ngarani niku jalan tol kamarga napa? Sarane Mbah Dul niku nek iso mondok teng ngene Mbah Muhammadun Pondoan. Mbah Muhammadun Pondoan niku riyen mitose niku sapa wae sing mondok nang kono 3 tahun ora muleh, ora cabut, insyaallah muleh ilmune manfaat dadi kiai. Terus akhirnya bapak niku mondok teng mriku manut. Itu memang 3 tahun pancen. Memang 3 tahun. Salah setunggalipun kancane niku Kiai Mahmudi Mlonggo. Kiai Mahmudi Kiai Adit Bati Alit nggih. Kiai Adit itu nggih. Lah niku rentane bapak. Nek sing Kiai Mahmudi malah cerita kalau kula jaman kae Pak Amu Kang Badri ku jaman ning ngene Mbak Madun. Iku Pak Amu nek kono wis ana 2 tahun. Lah aku iku durung ono 3 sasi wis diusir karo Mbak Madun. Dadi Mbak Madun iku modele angger muridé pun kata, muridé diusir kon mulai. Niki sing cerita lu Kiai Mahmudi. Nek Kiai sakniki mboten nggih, golek-golek.
golek-golek murid supaya nambah akeh. Mbah Madun mboten nembe dugi kok pancen wayahe kon mulai, sak pondok kek mulai. Lah niku barengane mulai bapak langsung ngantos sakniki niku nek dijatah sedanten muridé Mbah Madun dados kiai. Dados tiyang sumanfaat. Nek bapak iki nate ngendikan nek Mbah Madun sing urip ki tak dikok guru Mbah Madun. Ora perlu kuliah, ora perlu sekolah. Tapi kamu Mbah Madun wis ra ono wis kowe tak dikok teng kene Mbah. Mbah Makmun Ahmad guruku paling sepuh. Kula didekek teng kene guru paling sepuh sing gurune bapak paling sepuh teng kene Kudus. Nek misale si ono Mbah Madun niku 3 tahun niku bapak carane napa? Carane niku carane ngaji yo. 3 tahun nak mboten cukup kaya ngaji niku ya. Mboten cukup 10 tahun kadung cuk. Dua blok. Nggih, niku bapak niku terus carane sing pundi? Carane niku nderek kilatan. Kilatan apa? Kilatan angger wulan suro mulut kali poso. Bapak niku kilatan. Kilatan ten pundi? Ten kene Mbah Dim. Dadi ati pundi? Kalungu. Terus Mbah Abdullah balik Kambang. Terus tenggine Mbah Kiai Romli Cepiring Kendal. Nggih. Terus tenggine Mbah Him Sarang. Terus tenggine Lirboyo. Bapak niku ten pundi-pundi niku. Makane guru niku kuwatah pesene kuwatah. Pesene niku kuwatahe mboten ngantenan bapak niku. Padahal ngajine niku 3 tahun kula nganti gumun. Tak ngaji 3 tahun iso jenengan pira? Ngomong kak barokah nang ngoten nek jawabane bapak anu barokah ora iso tiru. Kowe ngaji iso tiru, tapi barokah ora iso tiru. Makane golek barokah. Engko misale kowe kok ora pati pinter lho, kowe manfaat ngono. Nek bapak anu aku ora pati pinter. Tapi kan yo kamu mergo barokah ngoten. Bapak niku sering ngono ning ngendikan ngoten. Iku sebab dungane Mbah Madun ngene. Monggo perdoa aku kok mondok mbahmu ngono niku 3 tahun ora oleh metu ya pancen aku ora metu. Mbak Doni itu Mbak Dun kan sedo terus nikah. Mbak Doni kan kesetting betul kan tenang. Betul kesetting maksudnya apa? Betul kurang begawe. Bapak itu betul kurang begawe kecuali apa? Dodolake. Tapi bapak dodolake itu pinter. Nek kulaan itu misalnya sakit tewai, niku nek ngedol niku 300.000 iki. Niku kadang sing kulaan niku nek 200.000, ngedole 2 juta iki. Tenan niku. Wae niku kula repas kaya kulaan wae. Nggih. Nek terus kulaan terus ana wong teko moro kegelem ora. Iki piro? 2 juta. Yang berjumlah plak. Nggih, lho. Ayo. Kira ini betul ibu. Ora sing moro kok. Nggih. Lha yen niku ngomprak lho, Pak. Niku tentu besok 200.000, jol 2 juta. Ya ngono kan. Ora apa-apa barang antik. Barang antik. Kuwi sak kudune sak senenge dene. Bapak niku uripe niku saking mriku asline. Nek ing dhewe NU niku belas ora ana duwite. Menang. Lah yali maskur kon sugih kok liwat NU kangelan. Apa 20 tahun itu niku. Atur nggih. Tapi nek berkat kata bapak niku bendina niku nggih. Niku kamar rumah khidmat teng dene masyarakat niku kula niku sak adik-adik kula warak berkat. Bendina niku berkat mawon. Lha tiyang niku kena wong ngabul niku lho. Niki sajane rencana-rencana kelor kulon kidul wetan niku ngomong nek biyen iku ana kematian, ana wong nikah, ana wong sunat, kok ora pamu kaya ora mantep. Jadi ini ngoten. Guru-guru niku kok ini dari ono sing niku. Badhe dari bapak kan dhewe tenggene mabur niku ono sing niku berapa kali? Kan jenengan Mbak kali. Bapak kali ini Mbak iki kosan itu. Bapak niku sak ngabul. Niku anggur kok ngomong. Makane kula niku kula nenangen niku kula nenangen. Aku biyen kok kena arep sego berkah. Harus berkah itu sebab napa? Bendine nek wong moro. Wong moro niku. Ngantos basane niku lha kok niku mboten enten akon isi. Mboten niku ora ngobrol. Dadi akone misale angsal nggih. Asal ngoten pare diblonjo ibuke kula. Diblonjo pare untuk amlopan amale 20.000 kula jane ibu niku nggih amplop kilo Bu. Kula kan tak kula niku nate
Ditakoti kono tandingan dapat pira nate kula ditakoti kalau cansor kurang ajar. Aku ora tau bisa apa tandingan ning ngabul. Ngantos sakniki lho ora arti tarife tandingan ning ngabul. Kok kula takut kali ibu kula, riyen niku pinter Bu bapak niku. Lho paling 20.000 ora tau untuk 50.000 ora tau. Ya kami zaman ren ya. Wis cara basane saiki ya 50.000-an lah. Niku ora anu, mboten cukup kangge sangu anak-anak. Mboten cukup. Lah bapak niku nek pengen sangu anak-anak niku nggih niku aneh. Ngantos sakniki niku ya wonten ana penjelasannya. Bapak niku mboten gadah dompet. Terus kula niku nek angsal nek tumbas napa? Nek nyuwun arta ngoten bukake kitab, Pak. Tapi mboten kitab iki lho kira ora iso dibuka. Niki anggere buka ngenten iki, niku wonten artane iki. Wonten artane niku. Niku sak butoe. Kula weruh piyambak, ibu weruh piyambak, adik kula weruh piyambak. Lah nalikane bapak sedo niku sakit. Sakit niku ora ono lara wong cilik, biasane ana wong cilik kan iso ge anu lah dibuta. Aku iki berlara iki. Aku kok jeber aku. Aku dicek lajisu tapi MBC ora ngeki. Ora di. Ora. Sing PC. Sing PC karo ranting. Ya matur suwun Pak Kalim. Pas saya kula lara lho iki. MBC lajisu MBC ora asli ora. Tapi wis waras aku ya iso mbeweki. Kalau mau dikirimi ya ora enak. Sandi, ya wawan saya. Iya. Ya Pak Mas Guru ya. Pak Mas Guru ya kok tanya ya? Lha kok ngabul dhewe, Cah. Iya, oh lali aku. Endi bonge? Mboten enten. Niku mboten enten sing nyangoni. Ibu terus akhirnya kadang niku, Pak mboten enten kangge blonjo niki. Jipun iki lho nang ngisor bantal. Wis bantal ngoten iki ibu cerita, asal pinter. Ya sak butuhku nek aku ngrentek 100, ngrentek 50, ngrentek anu ngene kok ngentek 10 juta to. Dadi mboten ate ngentek 10 juta. Makane kula niku diwarisi ilmu niku kok emoh iku ilmune wong kere. Kula ngomong ngoten niku ilmune bapak angsal ilmu niku king dene Kiai Ali Bugel. Kiai Ali Bugel. Nah, dene kalau bukan tepang, bukan nangis lah. Niku ceritanya yang gini Kiai Ali ajeng situ diweki ilmu, anu ngomong karo keris, nomor kalih diweki ilmu buka kitab untuk di. Nah niku, dia, rumah mereka ini tuh. Lalu ora iso ngertek 1 miliar ngono ya gak to. Ah ngertek kan anggere 20.000 lah, Mbak. Mendingan aku didol buku. Niku terus bapak niku gadah ilmu napa? Niku ilmu niku lho. Wau napa keris niku wau. Suatu ketika aku wonten keris Jawa. Bawah niku jugu-jugu ten ngisor wonten. Kula lho Pak enten keris ten mriki niku. Ngendi? Ngendi kan? Dadi kok anu kok ten ngisor dhewe lho jenenge ndukok keris ngisor. Ora tau ndukok keris ngisor aku. Iki keris teko yo moro. Wis arep pendhet bapak. Bapak terus ndukok ten kamar. Baru ngoten terus cerita. Itu mau kepengen tak mati. Ya dipijit ora Pak. Iya ten wae aku anu kok. Kula kan kekurangan duit iki. Mun kula kuliah niku nggih mboten nate disangoni bapak niku paling empul disangoni pinten? 130.000. Kula niku kuliah 7 tahun niku. Mboten nate disangoni bapak. Bapak jeneng mboten gadah harta dibagi duwite kok. Makanya nek misalnya ana duit ngene niku ya kula iso ngoten. Lha niku damel apa, Pak? Mbah. Wong-wong iku sering nitipi aku keris. Keris iku kok anggere ning omahe dhekne kok ngrutuki ngoten jarine kadang dikrutuki omahe atau sak omah loro kabeh utawa omah iki diganggu. Tak jane niku terus ditenggiri bapak niku nggih. Keris niku ya. Ngantung mboten apa-apa, anake ya ora gini-gini. Pak nalikane sedo, ajeng sedo 40 dinten. Pas 40 dinten. Keris niku ilang kabeh. Ilang kabeh niku diparingno kare wong. Aku kuwi kadang iku mangkel kok. Pak Slamet namine. Pak numare Pak Slamet. Pak Slamet niku sing gadah musala teng dene mriki. Enten Pak Slamet. Sekoren. Iku salah siji sing diweki iku.
Niku duweke niku pirang-pirang dus ngoten. Kathah mboten kantenan. Pikirane kula buruk ngono kula duwek anak ya nang dikilokno lho mampu dadi dit ngoten iki. Niku dikilokake ngoten. Lho ajeng sedon diringkes kabeh. Bareng-bareng ngoten diringkes kabeh. Ajeng sedon wayah napa napa becok ngoten niku lho. Niku keris, ana watu, ana sumbuar karo akik. Niku diresik kabeh. Kamu ke bapak, aku rak kepengen anakku marsiki. Tapi pancen ya anake ra ono sedih. Ayo niku enten tirakate barang. Iki cara bahasane awoke bapak niku luwih kuat. Bapak niku. Kalau mboten ngerti niku tirakate bapak sepundi. Wong anake jarine sing ditarakati niku kula tok kok. Makane dadine kula niku beda karo dulu-dulu kula. Wis sak gumun nggih jenengan nggih. Bapak ibu niku cerita nirakate kula niku 40 dina. Sahure niku napa gedang. Bukane gedang 41 dina. Adike kula ra ono syukurno. Makane kula niku beda dhewe kali dulu-dulu kula. Amarga wayah niku cek nom-noman. Kuwi ceritane bapak ngono sampe lemes ceritane kok. Nek kula iya, lho mang sangar dhewe ya. Kasih perlu. Dan itu salah setunggalipun sejarah bapak ngelurung ilmu. Bapak niku lurung ilmu riyen niku modele murid. Bapak kalah nggih. Tapi pintere purun napa? Purun ngaji kali ngaji ini niku. Lah mergo cacil ini ku diakoni bapak niku ngalim. Salah sijine kancane ingkang cilik mriku derek niku Kiai Putih. Yang Jepara Kota Jumbatu, kalau nanti dijak niku. Yang mbak ini ku biasanya tenggene tenggene pasar dodolan jam. Niku muridnya Mbak Madun. Niku zaman niku bapak niku, Pak Kiai niku. Niki Kiai wae bapak kancane kiai kok. Jadi mau lho, karena alumni Mbak Muhammad niku pancen kiai sedanten. Niku lho nanti niku cerita tamu biyen niku bodho nangku sorop mantek ora ngerti apa-apa kan bodho wong mergo dhekne kurang kok ora ngaji temenanan kok anjen tak gelem ngajine tuwa 3 tahun tapi dhekne ku maksa aku kon ngajari maksa aku kon napa namine nggih niku sing kula tiru teng ngene pondok kula niku terus akhirnya enten senior untuk sithik ngoten niku kula paksa Kang aku kudu mbok ajari Fathul Qorib niku kula sampe napa balak Bandungan apa sing langsung niku apa iki? Sorogan teng sak kamar. Aku kok eling bapak cerita ngoten. Kowe kudune ora usah isin nek perkara ilmu. Kowe nek perkara ilmu isin bodho. Nganti sakniki kula niku nggih. Anjen perkara ilmu mboten pernah isin tanglet. Mboten pernah isin. Ngantos sakniki. Sebabnya napa? Niku salah siji sing resep ditanam ning jero bapak niku. Kalau kok salah dilingno purun apa meneh syair ngoten niku. Syair niku kula riyen niku nate matur ngene yali ya, syair kula jenengan koreksi sih. Tapi kan ora balik. Balik iki. Lah kene kan ora ana sing koreksi ki cuwah. Wah niku kula kan kepengin tak ngoten kula seneng nek dintai karya ngelmu itu nih supaya nggak butuh butuh serik kula, butuh serik. Jika mergo nek ngelmu niku nek mboten enten sing ngoreksi niku ya malah tambah kudu ora entuk apa-apa malah. Nek kudu supaya nggih mboten kanteran. Makane kula kadang posting ngene Facebook dikritik kali rencang. Misalnya kados kalimat padultum maknane napa? Kula dijabri kali tiyang. Karepku kamu menunjukkan kados ini kok salah. Lah sing bener pripun Kang? Sik ya tak pikir-pikir. Iku tak tasrif dalaya dulu dalan itu udul itu dalal cum ini pasti dalal cum ora dudun ini niku mungkin matur suwun jenengan ilingno kalimat salah tasrif niku wonten sing ilingno niku kula seneng ing boten kantenan niku salah tasrif lho nek paduntum niku wong Arab ora sing kenal mboten sing kenal makane kula dhewe ngritik karyane Kiai Madudin karyane Kiai Zulfa Muhammad karyane sinten rencang niku juga mergo napa syair niku wong Arab ora kenal. Lah ngoten niku poetine kok ten kene napa ten kene prasasti
prasasti niku cara basa ilmu arute niku sam niku menyimpang ten arut iku padha karo nyimpang ten gene nahwu sorab. Makane kan nek ten mriku wonten sing nyimpang sithik tapi durung. Jenenge Abdurrahman. Abdurrahman apa Bu tulis kanu napa namine Bu Gere Abdurrahman tak boten saged. Makane nek ten gene Bahar Rojas niku bahar ingkang dienggo para alim ulama jelasake tentang ilmu. Makanya sampai ribuan bait itu mesti Bahar Rojas. Nek Bahar Basit, Bahar Wafir, Bahar Kamil, Bahar Hajat, Bahar liyane niku wahane ora karuan. Paling pol 100, 200 niku sak wis tutup. Tapi nek Bahar Rojas, Alfiyah Suyuti, Alfiyah Ibnu Malik, menawi niku nganggone niku Bahar Rojas. Ya niku temriku wonten nandeman sampai 221, tapi kula penambah 230. Soalnya kula bentuk krungu kula ge nandung kula krungu dadi wonten kula sarai beru nek di kula sarai mergo niku kan mboten enten critane kula anu dialog kula kali bapak ngoten terus diakili bapak kali tiang-tiang ngoten niku dereng enten sarai ten mriku bapak niku paling seneng nek diparani terus tiang niku ditakok fikih niku senenge mboten kantenan sampai bapak niku kamergo seneng kali kitab. Karena kitab niku selain dibuka ilmu, di temriku ya padha wae niku kula ngendikan. Dibuka ya ono duite kira. Niku sampai kaji dibetul iki. Kaji niku lek tim niku Pak Mas tim niku cerita. Nek kaji niku jek digawa. Soale bapakmu njupuk duwe. Iku kok kitab. Niku lek tim niku saksi ngoten lho. Niku ngono iku jek mandi nek Mekah wis mandi. Wong aku ku pakmu cerita karo aku sama 1.000 rupiah gitu. Jadi sama rupiah aku buka kitab sampai detail ngomong ngoten jadi kan nak dhewe ilmu nih aku mau dhewe ilmu nih ngono ya paling cukup kan cukup mriko kan bapak sak ora sangu jare maksud 1.000 rupiah niku ora sangu sini ini kulo akhirnya niku bukake tim cerita dhewe pokoke sak kamar sih sak kamar niku buka ngoten. Senenge pakmu iku nek pas wayah ana wong takon, babe bab perkara fikih niku paling seneng. Ana bapak niku nek riyen nggih kula pas pun ten gene TBS. Kula ten TBS niku kan aktivis Basul Masail iki. Tapi anu ditus ten sarang, ten Lirboyo, ten gene anu kula nek ten mriki aku ora pati aktif. Ora pati aktif. Soale anu napa kula maca ten gene kita tulis sampai jawabane leren dibahas iki lha apa wae. Dikira kula ngoten. Nek ten gene riyen niku gara-gara napa kula dados aktivis Basul Masail. Gara-garane anggere bakdum wangsul. Kula ning wangsul kan Jumat. Anggere wangsul niku pokoke Kamis wonten niku wangsul kula. Amarga kula niku sangune niku cukup kangge seminggu. Terus anggere seminggu wangsul. Anggere seminggu dugi griyang ngoten niku. Niku kula disodori kitab kali Bapak. Tukari kitab wacanen. Terus iki jawaban pertanyaane. Lho MBC niku Bapak niku kan Surya. Surya niku kan biasane enten pertanyaan Basul Masail. Ngoten ku kula berkali-kali sing golek takdire. Kula zaman sekolah kula bolak-balik niku sewengi niku kula kon wis pokoke golekno ben kowe lancar untuk ngaji kitab. Ngoten lho. Iki puasake nggih. Iki jawaban golekana. Iki kitab kan berharian niku bapak niku asal kitab niku kan anggere wong kaji, wong NU diparangi bapak titi kitab. Nah, tapi kitabe sakniki niku kathah diparentayap. Sing tesih niku tenggene kula. Asing tak dokok ten gene gedung NU. Niku gedung NU ne lemarine ora didandan-dandani. Makane ten gene kula tesih niku asine. Niku kula rawani gunakno blas ora wani ora wani ngedol. Lha wakaf iki. Nek cara wakaf kan mesti di rumah. Makane lemari MBC niku sakniki mbuh dadi ora arti. Nah niku bapak niku seneng enten wong tanglet bab fikih. Ngoten niku nek arti kula niku sering makno kon goleki takbir. Sampai niku pernah rencang kula sewa. Aku ora duwe kanca iki ning omah. Ning omah kitabku bro. Kitabe bapak maksudnya. Ya iku aku turu yo kancane niku namine Kang Jakfar. Kang Jakfar sakniki dadi ketua Ansor Kota Yogyakarta. Niku riyen Kang Jakfar niku
sering kula jak teng kene kula amarga napa? Kula dipeso bapak kon golek takbir kitab. Takbir kitab riyen niku kan mboten enten kumpulan basa masail kaya saniki ya. Biyen niku kan angel nggih. Angel golek wonten niku sampai sirah ngelu kok. Ya alhamdulillah. Niku napa namine? Napa sering kon ngoten niku. Cuman sikape bapak niku nggih selain fikih niku bapak niku cenderung ten tasawuf. Betah ngempet bahasa Arabe tamas sukut tahammul. Betah ngempet niku betah ngempet oleh, betah ngempet fikir, betah ngempet diisin-isin, betah ngempet dipisoi. Niku nek bapak nek kula ora betah. Nek kula terus terang aku ora betah. Lha kepripun anu wonten niku kudu anu kok. Napa jenenge iki butuh kesabaran ekstra. Butuh kesabaran ekstra ngadepi masyarakat, ngadepi wong sing aneh-aneh. Kula ngantos saniki sing ngrapatek iso tak tiru dan bahkan kula kritik kali bapak niku ngalah karo wong jahat. Nah, niku sing kula ora patek set niku. Ngalah karo wong jahat ya. Sampeyan dicerita apa? Sampeyan tak kei buku kok cerita. Kula kan urung cerita-cerita ke luar anu kata sing bergaul karo bapak. Kamu ke bapak niku misale nggih kok disumengeni karo dulure karo kancane karo niku senenge niku meneng. Nek kula mboten wong kula niku mikir, alah bapak sampean gabres kula. Gabres. Kula nek iku pancen beda total kula karo bapak. Makane kula diarani niku wong pane halus anake kok begadul ngoten. Ora apa-apa. Wong ancen anu, dalane beda. Ngajine beda kok. Ngajine beda terus zamane wis beda ngoten. Zaman saiki zaman medsos. Bapak niku sing zaman HP Corolla. Diurip niku bapak niku senengane HP Corolla bukaan niku lho. Niku sing dicekel bapak. Anu sakniki zaman medsos kok. Wong kula niku ngarani bapak saiki kok misale kok isih urip nggih. Tak kira melu sesepuh PWI. Kira derek sesepuh PWI. Karena apa? Kula ngerti zaman urip bapak iku didoli karo kabeh bolak-balik. Kabeh bolak-balik. Ayo. Makanya kula lho, aku setengah PWI setengah balap ya sebenarnya. Kula derek pengurus PWI yo, derek pengurus anu ya cecek karo balap iku lho. Nggih, njaba jero mergo wong NU amaten sih. Wong NU kan ya kono yo kene. Sementing mantu. Sementing mantu. Bapak niku nate diparani kare anu kabeh. Ngaji malam Jumat diparani kabeh. Assalamualaikum. Wong ibu ditutur namanya Habib Ali almarhum. Wong yang terkenal anu rampoki. Lha sing aku ora dhewe masalah kok. Dari ku terus moro pas ngaos Jumat niku ning ngene musala niku. Bapak ngentosi, mangke ngentosi bib anu ngentosi ngaji. Ya wis ngono aku tak muleh wong aku ora enteni. Ngono. Wong kowe leren aku ngenteni. Ngono iku akhire bapak yo nek aku yo karepmu. Nek kula lho. Tapi bapak ngoten niku ngenteni langsung anu nyusul. Jamaah ngaji ditinggal. Dolim ta mboten? Dolim. Ngono wong dolim ngoten nek cara kula kategorine fasik, wong fasik ning nek dirasani ora dosa, nek ora dirasani ora dosa. Sikaten. Lha niku prinsipe kula ngoten Mas Ghazali sing ngendikan. Wong Ghazali sing ngendikan wonten wong fasik nek ancen ketok ngedeng. Lha ndawir niku ora fasik. Cara kula lho. Nek cara jenengan pundi ngerti. Cara kula ndawir iku fasik. Makane wong ndawir niku jeneng kritik entek-entekan teng medsos cara kula ora gibah. Ora gibah. Entek ono. Kamu apa? Niku nganu ngurmat apa gawe ngrugikake masyarakat. Wong fasik kuwi sing ngrugikake masyarakat. Lah niku cetha kok ngrugikake masyarakat. Lah mosok teng kene wong iki anu Habib ajeng tindak. Masih teng kene persepuhe. Terus ngateri anu apa ngateri sarung. Sarungnya regane 50.000 wong jeneng Timur. Tapi kan anu Habib nyuwun 300.000. Jadi yang asline iki dodolan nang rampok. Hah? Lha ngoten niku nek kuat ae teng kene tanggane niku kula nek. Ngono ku yo kuatan. Tapi nek teng kene kula ane tak 10.000. Aku diwe anu nek tak 10.000 pancen ora marane lah ora apa-apa. Wong bapak niku nate kok dipalak ngoten niku. Langsung dipuwen telengi ning anu ning
penteleng-pentelengan kula roh. Subhanallah banget. Penteleng-pentelengan. Kaya kowe kula sampe takon mripate jenengan kaya mripat kucing, Pak. Gambar kula apa? Wali penteleng-pentelengan karo kabeh. Dan nyuwun lukisan jaluk 200.000, terus mulai jaluk duit 500.000. Lalu kalau kaya aku mending tak nyangoni anakku daripada mbok tak wekno kowe. Nek pentelang-pentelangan kabeh terus ngelungo kalah. Makanya aku lo nyimpulno, bapak nek urip mulai PBI. Temenan. Ya Mas Kurawani bali. Jangan lho, padahal niku wong tasawuf, tapi wong fikih, tapi rodok tasawuf, cuma tegas ngoten. Tenan anak ini utuh gasane karo-karuan kok. Ngene kula ngoten niku, nek ngaji niku kula dipesoi, langsung ngaji ngapal Aqidatul Awam. Dulu kita bayi cek kelas 4 niku kula niku kon ngapalno Aqidatul. Saniki tak tiru kanggo anakku hanya takon ngapal Aqidatul Awam. Iki ada ubis niku, anakku kula hafal kabeh saniki. Soalnya niku sanate gini bapake kula. Bapak ambil sanate gini bajulah. Bali Kambang. Niku kula dipaksa anggere wayah malam Rebo niku adik-adik kula sing wayah niku kon ngaji khusus kali bapak dipaksa. Anjen ora gelem anjen di digubuki. Nggih. Memangnya digubuki panjen. Digubuki niku ora oleh turu ora lek kula niku ora arti utawi iki apa ya. Mboten ngerti wong kamu kula niku ora melu dinyah ten kene Jumratul. Mboten. Kalau ngasih dirinya niku tengene TBS Kudus. Niku sekilas tentang Bapak, tapi nek sarah-sarahe mangke ulah nyuwun kali napa namine rencang-rencange Bapak. Kula niki nyetak niki mung 50. Tapi kula bagi pun telas. Jadi misalnya jenengan nyuwun kali kula sakniki pun mboten ngenten. Pun mboten misale kula nyetak malih ya padha wae ya. Ya nek tuku NU yo kon tuku luar ora karuan. Mendingan gitu udut. Nah, padahal iki udut Surya Sita. Asline kuwi. Nek napa? Ora gawa kitab mau, kitab udah ndi kok lek udanan. Iki niku kitabe napa namine Kang Maimun. Maimun Lambitan. Niki kula kon dodol norgane 40.000 namine fikih media sosial. Nek menawi jenengan tumbas iki nggih monggo, tapi kula ora maksa. Menene iki niku jenengan njaluk nang wis ana. Maki kula jenengan maki kula paringi sing safil hal. Ira segarang tak wae iki santai. Wah, sing nasihat. Ngono ku wis cetak lho iki nasihat. Iku piye ora. Ya kok sik ah. Makane enten. Kula gadah malih niki mriki enten rek dakik niki landuman tentang keluarga. Cuman dereng enten sarai. Padahal cover-e wis dadi. Iki isine durung dadi. Nek kula niku untuk ngilmu niki kenging Mbah kula Mbah Sobari. Mbah Sobari niku ahli syair. Ahli syair arot ngoten. Niku bapake ibu. Nek bapak niku ora pate iso syair. Bapak niku mboten pate iso syair. Ya ning kitab kuning wae. Kula niku ora oleh ngapal Quran barang niku sebab bapak. Ora usah ngapal Quran. Soale Quran niku nek bapak niku yakini. Wong ngapal Quran ning akhir zaman melu tandane kiamat. Ngoten jarine. Apa meneh wong wedok. Nggih enten niku ngendikane Kanjeng Nabi niku, Pak. Makane saiki akeh napa namine pondok-pondok sing wedok ngapal Quran. Iku rata-rata iki pondoke wasine ora ikhlas nggo Quran. Lek duwe makanya aku jadi tandanya kiamat. Terus dong ya. Makanya si duit bucu-bucu itu apal Quran gue, aku nyepet ke kiamat. Era kami, udah ya. Aku itu di aku itu. Era bucu-bucu apal Quran ya, tandanya kiamat. Mulai aku diomongin waktu kalau bapak usah apal Quran. Yang penting, apa sih? Gue tinggal magomo iku luwih utama daripada ngapal Quran goblok. Wong saiki kan modele ngoten ngapal Quran goblok. Kula pancen nyuwun sewu basane kula pancen ngoten iki. Kula ora bapak soalé. Nek bapak ya rada sithik-sithik halus ya. Ya Mbah, kuwi kan kancane bapak ya. Makane tak wei. Pun ngoten mawon nggih. Mugi wonten manfaate, mugi-mugi kula nyuwun sewu nyuwun matur suwun ingkang kathah rawuhipun
nyuwun izin sepeda malih. Kula nyuwun kiriman Bapak Patikahe. Kim dipun paringi padang kubur. Dipun paringi kabeh keluarga lan ingkang dipun tinggalake dipun paringi saged nerusake perjalanane. Amin ya Allah. Amin. Al-Fatihah. Al-afu minkum, Allahumma fiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng sahabat Muhammad Abdul Badri pun penyerahan buku manakib Simbah Kiai Badri Abdul Hadi dumateng Rais Suriah MWCNU Bapak Kiai Haji Ali Maskur. Mengaten acara Ziarah Masyayikh MWCNU Kecamatan Tahunan, acara yang terakhir inggih punika penutup monggo sarengan kula tutup mawi suratul Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saking kawula kirang langkung agung pangapunten wa muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lalu